Pakarmu. Sasat. Maka turung suwe. Nah mungkin. Nah mungkin ya. Tenan. Nah gue lewat kene orang suwe rek. Mobil kita ini masih lihat loh. Turung nang. Ngene iki apa gawe dhewe lek ya nanti. Ini gawe. Anune apa? Ya pun Brambang pickup ngono ya. ini kan apa sih? Kita pasin terus Tak video lho, kan engko tak lebokne ngene. Yusuf Yusuf. pasin karo kecap karo Nah, nek sing iki apa iki? minyak Minyak sayur. Tuku. gawe dhewe ora nek sing tuku. Iki gawe dhewe iki. Iki karo iki beda ya. Maksudnya sing iki sing mari piye? Mana asin. Iki kecap uyah karo bekas apa sih? Bekas sama iki. Oh, bekas iki bisa dipanen lho. Ajaib ya nek mie ayam ki ajaib berarti ya. Ini sing ngrasik anu iki Medan. Kene mbok anu lek. Kene iki jane anu lek sing kono anu keyboard. Anu. Gede iki nggo Arjun ya. Bawa iki lagi ngapale bersabarlah iki wis ganti anyar men. Biar gue anu lho. Sone, Mas sone iki toko kene. Sone toko kono to, bilang apa Irmas ngono toko kono. Kayak iki wis dadi lek ini. Lu delok iwak, lu delok ikan lu barang apa? Oh, kuwi ora bareng nek. Ora nek bareng. Tutorial kayak mie ayam. Nah, diudak ngene ya kene. Bumbune gen nyaro, biasane wong-wong ngono kuwi gur planggung-planggung ora kumpulan ngesor to. Iya ya. Iki nek ngene iki lak nyaro tekan mie-mie ngene. Jadi enak iki. Jadi iso meresap di sela-sela mie lek. Ini yang orang mati bernyoli ngono. Iya, jadi iki apa lek? Ya ayam. Lah iki sing akeh lek. Yo. Kena aku kambon gizi. Ini project apa lho? Yo ngene iki nyuting projeke nyuting bakul mie ayam ngene iki nek ngrasik mie ayam iki disyuting ngono kuwi kan projeke. Kalau anune ya kontene kene Yusufku. Iya, Yusufmu subscriber-e piro lek? Dia 120 melu anu kuwi. Apa jenenge? Apa kayak sing jenenge? Kayak grup-grup ngono lho, saling nyubrak ngono ae. Oh. Kayak malah luput. Beban wis jel-jel luput. Kok iso ngono? Hilang kabeh. Iki sing rada akeh lho lek anune. Gen ora kroso. dadi aku ke gen pisan-pisan kambon gizi Pak Pitik.